tuk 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 tuk. Yo iki sing tak goleki ana ning kene. Sejatine dadi apa? Iringane ora paham awak. Iringan toprak. Dadi apa? Ya toprak Damar Wulan. Lah wong keliru dikerek wis metu. Ya penonton apa enek sing ngerti? Kowe Damar Wulan aku menaji kowe. Oh iya iya. Wis. Bareng aku wis teko kene kaya ngene kahanane. Oh. Ya. Tak lakonane apa kang dadi tugasku ana ing kene. Kok. Lho, kula apa? Kok. Iku lho rasane ulone kok. Burung. Ora metu ulone kok. Mas aku kulone metu. Adoh saka Paluombo. Aku mara ning kutha kene. Ya kaya ngene iki. Wis dadi lakon uripku. Dayun. Sopo? Ayo. Aku dapat apa? Dayun. Ki kok iki sanjunge iki. Dayun. Dawo bose. Rene yo. Iki bose. Iki sapa yo? Menika wonten Satria ingkang aran Marlan. Marlan sapa yo? Damar Wulan singkat Marlan. Ya ora usah disingkat. Godhong waru bolong-bolong yo. Bocah ayu kok bolong-bolong. Moblong-moblong. Aku ning kene wis ketemu jenenge Damar Wulan. Injil lurai. Kowe dadi kono, kowe kono. Ora samar sing teko ning pengarepanku. Kowe siminak jinggo kelawan Damar Wulan. Kuwi bojoku kok gawa tamu. apa aku kleru? Yon. Niku omongi sopir-sopir Damar Wulan wis gawa garwane jenengan teng Dewi Sri. Jaman biyen Dewi Sri sapa to kuwi? Dewi Sri iki karo kenan. Lah yo dijak rono. Oh iya. Ora iso yo. Kowe ndakku aku ngarani aku njaluk bojomu ngepek bojomu wani kowe, Rumah sama aku wedi karo awakmu. Yon. Pripun lurai? Aku tok dingenene. Wani Jenengan karo menika kesatria kedahe wani. wani karo. Kok Wani kowe. iki kok ngene to, Yon? Kok Bojomu tak pek ya tak pek. Lha kowe iki kok sik. Damar Wulan ki alus. Damar Wulan. Damar Wulan. Kowe aja sok biayan kuwi bojoku. Dayun. Dawo bose. Arep istirahat ora iso. Godhong waru ombo ndi dayun matane. Yun. Godhong waru ombo Yun. Bocah ayu kok. Beke sapa? Beke sapa? Cahayu. Sarep. Kok sarep iki penting sarep lodrok. Lah kok dadi lodrok? Ora lodrok. Lah kok? Wis pokoke kowe iki awakmu wis dadi bojoku to dipek kuwi lho. Terus saiki terus tukaran. Kowe to punya. Mari ngono tukaran terus kowe kel ndase wis ngono cerita. Oh iya. Ora enek critane ngono. Ini aku ndasku bedhot. Ya ayo Damar Wulan. Kowe aja biayaan lan kuwi bojoku aja mbok pek ngalor gitu. Iki wis tak ayomi. Mas yo yen bojomu saiki wis tak ayomi karo si Damar Wulan. Dayun. Banjur njalukmu apa yen bojomu ning sak mburiku? Yun. Yun, iki wis wani karo aku, Yun. Berarti kowe nantang aku. Nika nantang bose. Apamu sing tak wedeni minak jinggo. Tantang-tantangan aja, Yun. Nantang ora? Di nantang no. Nantang piye sih? Kepada urang Keparat, bisa keparat. Keparat. Keparat ya keparat.
Sing apik ya kuwi sing toprak biasa. Kuwi toprak biasane umum kuwi. Toprak sing anyar. Sing anyar modern. Modern. Sing modern sing piye? Satu nada. Nggih nada. Nadane Mas, dreng band. Musik kok Kok gamelan. kena apa kena kena? Ayo, minak jinggo. Apa? Lho, kok kena jinggo? Ya ngene Oh iya, iki. iya. Iya. Minak jinggo. Minak jinggo. Minak jinggo kuwi wani aku. Yen kowe maju, bakal mati ning ngarepanku. Lho, iya. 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 Apa ya? Apa ya? Lah musik joget Urung enek yo. Urung. Urung. Kene anu apa ki selendro. Damar wulan maju merene apa teni damar wulan kowe maju rene apa teni Kowe wani opo? Minak jinggo. Kowe duwe opo? yo Kowe wani kamar wulan kan maju. Yen kowe maju, tak mati opo? Sebelum aku maju, Yo. konggurimu, kongrene tak antem jasmu. Sebelum aku maju, ikut sapa gurimu, kongrene delok raimu. Gijomani. jangan Kok bakal kemaninya? ulah Lah nyapa tatang-tatang malah nyanyi lho. Perange lho kapan? iki lho bareng kene Pokoke perang sing slendro. dalan damar wulan budal marang aku kowe bakal tak atemel kene Duwo, tok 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 ting tang. Iki wonten pusaka panjenengan lurahe. Wonten apa pedang Sukaca kalian Supayana kowe Sukaca Sukayana kalian Gada Wesi Kuning. ngene ya kene mari kene nyanyi cecep pencet Mesti pas aku kaget. Lah, sampeyan kesetrum to? iki mari ngono Terus ditutup kok bengok iki lho. iki terus ditutup terus ngono sindene terus metu Oke. Cie mati kowe dening aku. Rene yo. Wis rampung. Iki wis rampung ceritane sithik-sithik wae engko lak rati. Loh, nyapa Mas? Apa Mas? Putraku. Andi lumut barang ini. Wis lakon winganane syutingan kowe. Niki mantun niki terus mriko ngoten nggih Mas Cake nggih. Nggih. Niki mboten Ah, namung nggih. ngoten mawon. Mbake. Mbake, kalih kula nyuwun kalih. Mangga. Dua-dua nggih. Nggih. Nika ugi wonten panyunan Mas Ya, Percil. ngoten lho, kula ning ngartos niku lho. Ah, Napa niku? Lagon. Ngene Lagune kan. napa? Lagune Nggih, malam Pak Dalang niki kula Pak Diwalidi karo Mah badhe nyuwun lagu Gubuk Asmara. Semoga desa Kejawan semakin maju. Amin, amin. Engko diaturke. Gubuk Monggo. Asmara. Oh iya. Nek presidene monggo Mas, didaulat. Kalih, Sing kalih, Pikir kene, Dua, pikir kene Pak sih. Dalang. Kalih, mangke kalih terus 3, mangke sing terakhir 3 niku kalih riyen sing niku. Ah, sing milih Mas, sing ndi Mas? Ini sing mriko nyambak niku. Loro ya. Kali riyen. Ayo iki Geser kali, Mbak kali. Rini Dewa, dewa. Itu Kak Oh, Sore. Aku rindu. Yo. Katakan padanya aku rindu.
Iki lho wis tekon kene iki lho. Niki badhe ngaturke. Iki sapa Yun? Wis ora. Wis bareng ae ngono kono. Duduk manis. Nuwun sewu Mbak Yu. Niki diaturi nembang napa wae? Diaturi wonten pamundutan nembang. Pamundutanipun Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Niki diaturaken Gubuk Asmara riyen mawon. Kersane sing kicau mangke. Bawa napa mboten bawa nggih? Dibawani Mas. Oh nggih, monggo. Wektune sing panjang. Nah, Iki dimanfaatke. digarap Ya. tayub. Tayub. Oh iya iya. Gubuk Asmara dibawani sik, Mas. Bawani. Ah, milih Mas sing dhisik, Mas. Kadodian Tosino. Kuwi Bratasena ya. Ada. Ya. Nyingkar nyingkor Piye Mas Perce? Oper. Gede. Kempul mon. wiwi tani nyingkar nyingkor Op, oper. Hop. Urung. Urung, tadi sorry. oper lingsam yen kemutan Iya, Nduk. lelampahan Dalange kuwi nang. Apa to? Utut terus. Bolak-balik nyedat, ngedot. Bukan lagu kene lho. Apa gane dewi-dewi kok? Bagane dhewe-dhewe opo? Sik to sajae awakmu kok meri karo Pak Dalang. Lah kono kene nyambut gawe kenal. Aduh. Lah kono ora yo capek kesel. Iya, Mas. Kecore ngomong dhewe, guyu dhewe. Iya, stres. Apa stres piye to? Lah ngomong dhewe guyu Iya, dhewe. tenan, tenan. Terus ndelok sayu. Tuh, temputi Bude, Mbak, Masul. Kuncine teng inggil lho, nggih. Oh, alah anake sing cilik mosok yaene wis njaluk adikne. Alah. Lah mosok yaene mulih. Ayo, Nduk. Ya. Tresna tulus nadyane gubuk asmara. Yo. Arep nyapa? Wong durung dikendangi barang kaya wis joget. Tangane wis Selak pengen joget. Bukane lho, iki buku apa kowe njaluk buku apa? Buka celup. Buka apa? Teh rumit kok celuk. Kaya padake teh. Buka bonang. Lho, lah buka bunang kene. apa bonang? Ning ning nong ning nong ning. Nong ning ning nong kempyong kempyong. Ya. Yo. Yo. Ayo yo. Ditoto. Cak bagus, ditoto kayu pes to. Sinden musik tengah itu kok. Ah, iki sinden kodang iki. Piye Mas Perce? Pamundutan gubuk Kene, asmara kene. sampai Ayo jajal. Nggih, matur suwun sayu. Dah. Nah, menika sampun diaturaken masange. wis Pokoke ya lagu. genti kok susu lak ya beres-beres dhewe. Batang apa ning diwe? Nyapa awakmu kuwi? Ngeterni lho. Tone wis isok dhewe. Awakmu wedok lho, dandan wedok. Mas Perce. Nggih. Ning aku kangen karo sinden kondang kuwi, Mas. Sing pundi? Lah sing iki. Ceritane sinden kondang. Sembarang tembang-tembang mesti iso to. Sing ngomong sapa?
mau cerita. Kowe jere cerita Dhisik tau kondang. saiki wis gak. Saiki pun boten, Pak. Belas susah. Masa wis ora? Eh, ya isik tapi sithik tok. Kuwi ora oleh ngono. Lah, Wong lek mbok jenenge turune kondang. sapa to? Kudune iki awakmu ki sembarang pamundutane sapa wae iso dilakoni. Iso dipinang. Ular kambang apa cocak rawa. Lah, Kalem tenan iki. Godhong Masyarakat. melo ae sok legane weteng. Oh, jajal kaya ngopo. Pocong. Eh, Pocong ketoprak. Iku sinden kondang kok. Sora. Iki apa, Mas? Aku susi. Jare awakmu apal gending. Lah iya. Sing tradisi, sing lawas, sing anyar. Sing apal. klasik. Sing klasik. Ya apal to, Mas? Yo. Ku coba. Iya kena. Pocong apa? Ular kambang. Ular kambang. Kambang yo kena. Wis sak kersa sampean Mardika. Sak senenge sampean, Mbak. Ku Arep menehi masyarakat. Ora balik. Ku coba ngono lho. Ku coba melempar. Kok anu laras kok gede men, Pak? Iki ora tak prei to Mas, suarane kok gedhe men kaya ngene iki. Sindenmu iki. Ji, nyun sewu Mak Cangi. Mari temen terima kasih. Tadi ngisi, Mas. Isi napa? Isi napa? Ngisi jeding. Rumahku ngisi pengawasan. Bapakku NU, Ibu Muhammadiyah. Lah kuwi terus piye botone winganane? Ya fotone anu to, Mas. Jumat karo Sabtu. Dino bodo terus. Ayo. Ngelmu. Ngilmu. Iki pocong nek iki, Mas. Pocong. Piye to contone, Mas? Lah sing arep mbok wae. Kowe iki apa? Iku. Aduh sayang main-main lah wong kowe sing marai ya ngono. Cocok to iki. Kalah Iki karo pocong ketoprak, Mas Cangi. oleh iya, aja nganti kalah karo Mas Percil. Yo pangan aku nek Kondang pocong. kok. Aku ro lair wis pocong. Pocong. Ayo jajal. Coba ya. Kucuk. Lah sing arep mbok aturno, mbok wenehne karo masyarakat kejaman kene iki apa? Kucuk, Mbak. Pocong ya, Mak? Ya ya. Ya jajal. Ngilmu. Tamen Mas. Ya. Ya. Iki nek kaya sing wis gak ono kae Mas. Iyalah, Persis to ya. persis. Pakane lho. Ya bapak iki. Lah niki kan badan nyusul ta, Pak? Nyusul matamu. Nusul kondange. Nyusul kondang. Nyusul kondang. Lah kene yo deg-degan nyusul Mas aku nyusul ning dhuwur. Kondange rezekine. Nah, kita ya Kondang seneng. itu ana rezeki aja. Kok rezekine aja ki awakmu mau apal kok. Aku apal bapak iki. Ngilmu. Ya udah Mas ya. Iya. Suwek lambemu tenan ngono. Ngilmu iku kelakone kasilaku pite wale tamar. Itu lagu apa? Jagare. Kuwi pitik wale Banyumasan kuwi. Pocong ketoprak to. Kaya iki mau lho. Ilmu Oh. iku. Aduh sayang moe-moe mo lah wong kowe sing marai ya ngono. Dirungokke ya kepen. Lah aku mau ora ngono kuwi. Lu kok sok pitik wale Lah pitik pitik wale. wale Banyumasan. Ora usah pitik wale, pitik Pak Sugeng lho. Rungokne to. Iya. Ngilmu lho ya ta? Iya, Bener. Iku kelakone katilaku. Iki lagu Banyumasan pitik wale kuwi. Mbok ruwet aku. Pocong ketoprak. Lho nyapa teko pucuk teko ndi? Siwa pate tung tung tung. Leto pato cito Palaran ya. Kok sing temen, Mbak? Nyapa mare kenong. Suwek lambemu tenan. Nyapa leto, pato, dito. Kendang kabeh. Diteni wong sakmene kae kok mesti koyo ngene. Wis nak tongor cangkem. Ayo, rene. we nembang apa? Ani Ben iki sing Pak. Liane. Iki awakmu ya Pak ya? Enggak. Enggak ya. Jangkrik. Telu. Eh.
pare dudu janganan. Sambil gawe dudu janganan. Dolanan. Oh, telu. Ya. Ayo. Ayo, iki Uul karo Ayo, Mbak Mbak kuwi. Mei. Mbak Mei, Juni, Mbak Juli, Diah. Agustus. Mei. Ora loro-loro wae, Mas. Loro, Loro, yo. Well, Heeh, Mbak Mei karo Mbak. Nah, dia loro-loro. Ya. support ya. Ayo. Nah. Yo, Cok, disupport Cok, dados. Yuk. Masih bersama Mei Angkara. Lei. Iya. Yo. Ayo jangan dong. Yo. Tasih wonten pamundutan Mas Percil. Napa mundut sing napa? Pambudutane sinten? Iki jane ana pamundutan ninggal katresnan. Napa? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan. Piye Pak lagune Mas sing ninggal katresnan ki, Pak? Ninggal katresnan ki piye Oh, karo. Gak paham aku, sumpah. Iki lho sing ngapal iki lho, Mbak iki lho. Ya, Ning nek ana lagu sing diaturake Mas Percil, monggo sik. Mboten make gampil kula. Oh, gampil. Sing wonten. Nek Pak Hadi iki akeh request-e. Wah, mesti request ya. Menit metu request-e. Ben-ben. Ninggal katresnan. Mbak Mei, Halo. Aku coba kasih kalau ninggal katresnan tuh depannya gimana? coba ingin tahu. sedikit aja, sedikit. Sedikit aja. Awalan aja. Nangis. Nangis sak. Dikit, dikit aja ya. Ya. Edan. Nak. Oke, sip. Siti enyok wira kena. Bajare kok sithik. Dijajal suarane sik terus karo goyangan. Oh, gitu. Oke. Maju ke depan dulu. Maju. Jajal kaya ngopo. Nangis sakjroning atiku niku to nggih. Coba kalau ngulang nangis tutung tutang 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 tang tang. Ngono jajal joget sampean piye. Goyangane kaya apa? Aja ngisi-ngisini lho. Yo, Mas Firman. Sampeyan iki anu mewakili Tuban. Lho wis kenal to, Mas? Loh, dereng lho. Mbas deh. Yo kenal lah. Oh, iya kenal. Oh, kenal. Padha tubane. Ayo. Nangis sakjroning atiku. Nalika Mbak. Anu omongan Pak Sugeng apa nek kamar kosong ya anu. Biacok nek sih. Lah piye? Ngene lho, Mbak, Mbak. nek jogetanmu kaya ngono kuwi lagune duduk ninggal katresnan. Lah lagune apa? Gaspo. Gas. Gini Pak, gini. Alon-alon kedange alon. Ya, kok so. Tak warai. Tak warai ya. Alon kedange. Iki lho contone Mbak iki. Nangis satuk ketuk keketuk. Ah, iki lho Mbak. Wah, cocok nah iki. Lah. Hah? Ini ya Pak. Jeluk. Sing kerine ngono, Mbak. Ya. Terus ya nangis. Kasih dorongan. Ning atiku. Hah? Ayo. Bentang tak jeluk ayo dijajah. Kita maju. Waduh. Iki opo iki? Iki maju rono lho iki. Dek, iki mundur. Iki mundur. Asik. Apa kuwi, Pak? Ya, rentet. Disawang cah cilik-cilik. Ayo, aja maju, joget kuwi ngono. Rentet. Hop, oke ya. Nangis, Pak. Nangis sakjroning atiku. Aduh, kowe nangis aja mbok obahne. Obah sik. Kok nangis. Sawangan sik. Atiku. Halo. Wes iki Mas Percil wis tenan iki. Sakjroning ati duduk
Lah. Ayo, asik. Ayo. Nangis sakjane. Urang. Atiku Nangis sakjroning atiku. Ya ya. Ayo. Nek nangis ojo ngene sik. Biasane anu bar nangis lagi. Ayo. Nangis sakjroning atiku. Asik. Kaku iki, kekakunan iki bocah iki. Nek, awakmu. Dik, Ngisi wong Tuban iki. Ngisi. Apane sok ngene-ngene. rodok aku. Mas Cercil. Dalam Iki lho jane Mas nek sing ngono. Sing pundi? Tambah iki. Sabar sik, Pak. Sabar. Sabar. Ngisin. Engko teko omah digodhog banyu. Alah. Ben rada empuk. Kile, coba lihat kakak kile. Toban jangan Kakak coba ya. Sampeyan di omahe. Ya, Purwodadi. Ayo, Pak. Asline Blitar. Blitar iki, Mas. Bentar lah. Ojo ngisi-ngisini Blitar. Masuk sini aku. Ayo. Sini. Ayo, Cahayu. Nangis sakjroning atiku. Omah dadi gareng. Anu, Lang. Ketoke sindenmu iki ngene kabeh. Sik toh. Lah aku ya sesuai instruksi toh. Lah instruksi ya to. Lah ya maju. Nangis sajroning ati. Lho ora. Aduh. Lah iya. Oh, kowe kok belajar stroke ning kene. Ora apa-apa wis. Ya apa? Sing ngisor, sing elek ngisor ning dhuwure apik kok. Kok urung. Kene. Oh, lah kleru dhek madhepene nyontohin madhep. Oh iya, kudune madhepe. Oke. Oh ngene. Toto. Lah. Iki pokok iso nganu kancane karo Mas aku. Maju. Sampe rada Dek. Ngene. Oh. Ngene. Yo. Nangis. Maju ya. sajroning atiku. Kok pakai, Pak? Anu Anu jalukno Pak Sugeng apa Arit apa lho lek. Nggo apa, Pak? Iki lho. Salah Kene iki gak nek sing iso to, Bos. Hah? Iki lho. Sindene sampeyan nek sing apine to, Pak? Sing iso. Ayo tambah iki sing siji iki. Kene. Ajal liyane, Mbak. Iki lho, Pak, apik, Pak. Iki iso ditampilne loro ki blesek. Jale-jolke iso kok. Kene. Ul. Lah nek iki lho percaya aku lagi disawang mesti wis iso. Lah iya. Iki opo? Ayo, aja ngisi-ngisini, Pak. Anu, Aja ngisi-sini, Pak. Pak Pur Gajah, ayo. Pur gajah sama ta? Pak di Purwadi. Pati. Pak Purwito sampeyan. Porpiton. Pur gajah. Koclok tenan ya. Coba Medion pur gajah. Dobrak lawas lho. Ono ta pur gajah. Iki lho. Wonten Medion Pak anu pur gajah lah pas poso mesti bakure mercon. Betul mercon. Enggak, iki lho. Wis iki lho. Positif iki. Wes ora Iki disawang. Sawang. Disawang. Mendek sik. Sesuk belajar neh. Sesuk sinau. Wah, nek sikil mundi. Lho, opo? Ya kuwi sikile kok mbok tak sikile ndi? Oh, wedi. Mas Percil. Ketok to bangkeane nawon apa nek? Ketinggal iki. Nawon das lah. Sikil mundi neh. Iki lah jare kene ngarep. Lah iya ning ngarep. Loh, dirijine kok kempel to, Mas? Kuwi duduk driji kuwi jahe. Mbok kira bebek. Nduk. Lah, kok iso kok lapangan. Iso kempel iki. Urung takon. Urung. Mudhun sik, akeh mundur, masuk. Lah. Nangis ya. Nangis Awas, maju. sajroning atiku. Asik. Iki lho karepku. Sakwise sira. Pak, terusin, Pak. Terusin, Pak. Piye iki? Tolong iki piye iki? Rambutnya dipateni. Iki bisa. Nyapa wae apa? Untungan. Aku krungu suarane gak kuat. Nyapo-nyapo kok. Ora ada apa-apane lho. Lah kok so Ibu bareng lho, Kang. Terus iki aku lho mbayang di tengah ndi ya. Lah nyapa lampune mbok kon mateni barang.
Ora wate koyo kondi koyo ngawang-awang lho. Kon nembang ya, kon nembang. Nembang ya? Iya. Nembang kuwi. Sing liyane joget tok sik. Sing nembang iki kowe dhewe ya. Aku dhewe. Iyalah. Diatur. Diatur wong telu. Sama kamu aja. Apa kene? Kenapa kok kamu nggak mau? Aku rung sunat iki lho. Modelmu. Masa belum? Coba lihat. Nanti lucur. Gitu. Berarti belum SNI ya? Belum, ndak Pak. Oh. Ini masih SKCK ya. Wis kacek apa. Ayo, langsung kowe ya nyanyi bareng kowe. Kok terus gampang nyanyi neh engko ya. Ya. Yuk. Dibudale, Cok. Nah, engko Ninggal katresnan. dikei jaranan. Yo! Siapno jarane, celenge. Jarane ndi jarane? Celenge ndi? Ayo. Ayo. Adole. Loro. Ayo le. Jaranane Pak Hadi lho. Jaranane dalange rokok. Jarane wedok. Yo. Awas. Yo. Hey. tambah siji lho Mas Percil. Niki bencisan ayo. Ralat Mas. Aku jarane luar negeri wae Mas. Ya, jarane Thailand aku Mas. Iya, jalan Thailand aku kowe. Wayahe Thailand. Jarane enak padi rokokan ae ketemu. Ora ngono. Kowe iki mbok kene lho. Ket mau ket ayo. Bagiane dhewe-dhewe kok. Ketae ket mau kok dalange mbok musuh. Niki piye Mas piye? Kira-kira piye Mas? Mbuh ora ndek piye aku. Penilaianmu tentang sinden-sinden iki. Ya kena ya apik lho sigrak ngono lho. Lah dalange Rokokan ae ketemu. Kira-kira nek dibandingke karo presiden sing kondang lho Mas, gawanmu lho Mas. Sing ndi? Sing
Iki lho. Ya ora nek dibandingne wong kae lanang kok. Iki wedok-wedok. Lho niki Ambek satu dijajal, lepah- dijajal. Satu lepah hati niki jalanan. Heeh, dijajal-jajal kaya ngopo. Ayo yo yo yo. Carane kelos. Iso Alon, nabi lho. Oh, jaran dor. Oh ya. Tak omongi. Terus tipis. Sembarangi aja dike dolanan. Iki barang lawas. Ya jane pirang tahun, Pak? Suwi to iki pisan. Wah, ratusan tahun. Ratu ngawur. Wingit ya Kang ya. Nyekel sak nyekel sing ngati-ngati. Kudune piye tata carane? Kalih. Kalih. Buyang. Buyang. Pagelarane dina iki ning kene Wayangan bukan rong rampung. biar. Ya, jaranan unek napa? Yo! Tepuk tangan Bapak Ibu semuanya. Yo, tepuk tangan. Oh, iki jati ora tenan iki. Assalamualaikum salam. Ya. Wingit kuwi. Menawa ada yang kok bisa kapan Pamekar. Nyapa tekan Bang Mekar barang. Donga kok Bang Iki Mekar. tak dongane sing duwe Pamekar ben laras makan. Oh iya. Sing duwe. Bang Mekar Pegadian. Gadean Indomaret Alfamart. Merah putih. BRI Bang Merah Mekar. putih, merah putih. Awas, sing hati-hati. Awas. Awas. Yuk, Ya, yuk. oh, balik. Yo, Yuk. sembah sih. Oke dong. Yo. Apaan? Dikete. Iya. Yuk. Tangis tuh nih. Masuk kapan? Oke. Oh, papat kiblat. Mas. Le, ayo le. Ya apa? Ngenteni wowo. Oh, rumah saku. Lah modelmu kaya wong nganyur. Memang sembah. Awas. Ya ampun. Gak sembarangan. Angel iki tenan ra percaya. Iki cekel iki langsung obat dhewe. Sembarangan aja aneh-aneh lho ya. Wingit tenan to. Wingit. Jajal. Aduh kok Iso kaya obat. Kendeni. Iki tenan to ora lho. Ingat. Pingin, Pak. Bapak, jajal. Jajal. Ya ampun. Lah wis dingono iki beda, Pak. Kowe aja lak ngopi. Lho. Langsung ra kuat malah. Percaya. Malah langsung. Percaya. Wong percaya tahayul. Ora percaya dajalan iki. Kancane lak notoe jam-jaman. Ora enak apa-apane. Wis di konsep kaya ngono kan kok mesti ngasih. Edan. Ya konsep yo mosok yo ki mbok dramatisir sampe ngene. Setidaknya itu kita menghibur ben terdramatisir ngono. Mas Heki. Pripun? Ora ono apa-apane tenan. Mboten wonten Lah belas. do gendeng kabehmu piye? Golek dhuwit lho kok mbok lampu kaya ngono. Wis Awakmu karepmu wis karepmu lah ya. Aku yo mau Mbok sing biasa ae. Cadak Maksudnya coba, ki piye cadak iki yo beda apa? perkara. Cadak. Ora apa-apa to iki. Wong iki mbok yo sing Iya, sing- biasa. Lho. Mas, Ya enggak. iya apa ora? Nggih, Pak. Pasek. Iya apa ora kowe aja. Ketoke mau urung panas, Pak. Bar tak cekel panas, Pak. tenang. Kanu dalan. Ono setrume to? Kanu dalan. Saestu, Pak. Dalang Pak dalang. Ono setrume. Wah, Base. Muni. Totong. Hati-hati lho, hati-hati aja. Kamu itu hati-hati, Pak.
Adi. Atos-atos niki Pak Adi. Saestu. Hop, Niki Sungkem riyen lho, Pak. Sungkem riyen lho, Pak. Pak. Coba cek Pak. Pak, Monggo, Pak. rasane ini peteng teng mripat. Ono strume tenan iki. Wah, enak tenan. Jenengane mboten percados. Oh, tenan, Pak. Jajal. Hati-hati, Pak. Eh? Hati-hati. Sungkem riyen lho. Wah, hati-hati tenan, Pak. Wis tak iseni. Abot niku Pak. Ora usah nganggo sungkem. Cobi. Ora usah sungkem tapi hati-hati. Lho, Pripun? Pripun? Rasane pripun? Tenan nyetrum. nyetur nggak? Napa cobi malih. Ada lora lho. Pak. Oh, Dalange diapusi lho ya gelem. iya. Oh, iya ra nyapa. Ora nyapa-nyapa. Sing nyetrum lho ndi? Oh, Pak. Aduh. Aku jaluk sing kono, genderan, Pak. Oh iya, Oke, nggih, nggih, dibangsulkan nggih. iki. Lo bangsul. Ya, ayo dua dimanfaatkan penyakitnya Mas. Ayo maju. Ayo. Oke, Mbak Eke. Nganggo support yo, supporte musik. Iyalah. Yo, Wes. Yo Mas. Ben timbane ning kono. Mosok nyetrum tenan. Lah aku yo ono setrume. Yo. Kangen lagumu Mas, percaya yo, diantarake. Yo. Ya, wah. Ya paling tidak mbok MC ini apa piye ngono to. Yuk bareng-bareng hari ini masih bersama artis-artis kondangnya Jawa Tengah Lur. Ayo, piye? Kalah takon. Aku sudah tahu. Iki lho MC ini Mbak cantik iki. Ya, kayak nomik le, iki sing loro iki. Lagu apa sayang? Kalau boleh tahu mau nyanyi apa? Apa gimana? Deno. Oh Deno sing iso. Yo, iso. Nadane Mas, jajal Pak Mas. Mayor nih Pak. Mayor. Iya, mayor, Deno mayor. Gleng gitu Mas. Ya. Anu Mayor Teddy Mas. nyapot. Iki jadi Mayor Teddy kok. Mayor nada. Mayor nada kowe. Deno. Gitu. Nah, Magadir. Sayangku. sayangku sing ayu dhewe katingaran tindak wae ora numpak taksi. Ala-ala dewean. Gak dinok sih. Itu rada kempling kowe. Sing pripun ta, Mbak? Ya kuwi ta, Bro. Sayangku. Kuwi duet ta? Duet apa gak ta? Enggak. Solo kene. Oh Solo, oh ya Solo. Solo kene, Jogja kene. Lah nyapa to ijen lho nyapa. Rio ya ora apa-apa lho kalau jenengan barang lho. Ya, aja lah, Wis Mbak. kembar ngene. Mbak, iki aku yamine iki wayahe aku iki anu lho. Alah, ya ya. Anu Mas Sange, Nggih. sakderenge kula mandhap, Heeh. iki kersane ngelampak malih wonten gamelan kula pengen selendrone riyin. Oh, nggih. Selendro tunggal terus mangke jenengan. Oh Jenengan nggih. sing Nggih. Ning ngeten Mas, upami niki Gak kanca-kanca presiden dideke kok ambek. Oke, mboten ana Malah saya. Ben. Malah saya. Kuwi malah saya. Niku mriko mawon. Oh, ngono. Kuwi kesane mboten mriki. Ya, siap. Sesuk lah nggih acara. Iki dagelan kok rodok sekilo. Kaduan to, Pak. Aduh. Satengane matuk ora Mas nang kene Mas? Was, matuk Pak Hadi dilawan. Tatanane kaya ning pas ning Jakarta kae istana. Yo yo ngene iki ning Selendro Mas. Ya, arep ngaturake apa? Yo, monggo. Iki lagune kuwi mau diterusne ya sing mau sing apa? Ya. Gulu bedok. Iya. Oke. Selendro. Yo, ngaku gamelan. Aring-aring mbyakar gedang campur sawi sampai kering muli iso mikiri. Nuwun sewu Mak Sange kula wonten lepat kawula nuwun Nggih. mboten kripik Nggih. gedang godhong telo sithik edang matur nata bladas pun dilatang gula laki tamtung mandi bladas pun padha gula laki temokemu lagi. Nggih, matur nuwun sanget Mas Perce. Nggih, dherekaken Nggih. Ini pun kathah lepat nyuwun Pak. pangapunten mugi-mugi
desa Kejawan. Kejawan diparingi berkah barokah. Amin. Bakoh-bakoh. Amin. Sedayanipun Mbah Lurah nggih ngoten diparingi sehat panjang yuswa, rezeki barokah. Selamat ditanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nanggap, selamat sing nonton sedayanipun. Amin. Ngoten nggih Pak Sange. Dilanjut nganti tahun ngarep. Siapkan. Moga-moga neragan. Ya Nduk, iki enggal nderekake ya Nduk, yen Lurah Nayantaka Nduk. Ayo Nduk.